buntel suket lor. Iki nek disemprot yang ngentekno obat. Akhirnya iki tak obati aritisida. Barang sukete iki lho, Lor. Dhuwure sak wong. Oh. Lomboke athuk wis awoh lho. Sukete dhuwure sak wong. Nek disemprot, nek diriti dhisik ngene iki enteng obatane, ora ngentekno obat akeh. Nek kula disemproti kuwi obat abet dadine wonge. Ngentekno obat. Oh, sayang oh. Oh. Cara digo susah manuke ora ngebar. Oh, adune segrek dhisik ngene. Sapi ora doyan kok iki. Padahal sawangane kaya enak gemol. Muga-muga iki ngenteni wekku iki abang lur. Regane kok blorodan saiki. Ijo bar 20 sak dhuwure 20 kok saiki kok 8.000 ne. Mosok kok jerah pengin rego ae. Oh, dadine nek bar dirit ngene iki lur. Nah, nek bar dirit ngene iki disingkrehno. Terus sing isore disemprot lagi. Ngono sanggane enteng. Barang sukete mengkene. Ini dipokno, lulangan ini biasanya mati. Kapan dipokno, segrek dipokno, mati. Oh. Oh, ini kembang kok lho. Wis kembang. Ora ketok aku. Gediku sak bugul lah lho. Iki lho. Apa jenenge suket? Lho. Ini lho, dibongkoki wae kenek lho.